ingkang sampun dipun aturaken mugi saged damel suku panglipur so jampinipun pemarem dumateng para kadang bilih titi kalau jangan siang menika sami rawuh hanyeng kuyung dumateng kawontenanipun adicara sedekah bumi kanthi dipun pargya langen beksan tayub. Inti kalau dangan siang menika pagelaran seni beksan tayub makarya sesarengan kalian audio sound system adios sokabiwaraken dening video syuting di production video syuting aku rada iso bahasane sithik di production video syuting ingkang mijil saking tlatah RT 9 RW 6 di Samlingo Dukuh Lembah Lor Kali. Nek masalah tanggapan watone pinter le ngenyang nggih entuk rego sing murah, nek ora pinter le ngenyang ya ora ngerti. Nah, tunggale sing muni ngene iki nek ora pinter-pinter rebukan ngono ya ora jlimet iki. Ning ana wae dilalae. Wes karek rong dina ledek sitok ana sing mlebu rumah sakit mumet meneh ra loro ganti. Loro meneh. Wes sujune ije ana oper-operan. Sing jane nok Ndramayu tak oper rene sing kono tak oper rene wah. Wes ora ngono lembut. Bojoku upama ijeh ngono ya takon gledek ora ana ta kok. Aku luru ya tutuk endi-endi wong tutuk Banyumas kono barang, tutuk Kebumen kono ya ora ngentokno ijen ndok piye. Mbah lek aku milih kepiye. Iku mang ana sing boncek ya aku ya ora wani. Padahal ya nek bengi mula karepe aku ape dikroyo, ayo Pak Sumijan dikeloni wong loro iya nek aku meteng piye aku. Sarwono angger guyu ae no kowe no. Iya, sang yaning para lenggah kakung Sumawana putri ingkang satuhu dadi kinurmatan kala wau sampun dipun aturaken caping gunung sakmenika dipun aturaken ingkang kaping kalih nggih menika sinom nggih. Sinom. Menangi jaman edan ewoh kaya ing pambudi dan ora tahan yen tan melu hanglang koni melu katuman keleru wekasan ipun delalah kersaning bejane wong
lagi lali luwe bejo wong eling lawan was padha noladalaku prape wong tanah Jawi Panembahan Senopati ora areng kudu eling sing apa paring kepati amar suti ketang raya nyambut gawe sudan sios mampir napa mboten mampir binapsu tapa tanapi ing siang rati tekane klopo ijo bejane sing ora duwe bojo nanging ora ngono tekane klopo ijo bejane sing ora duwe bojo nanging ora ngono lakone
kelapa kang masih muda lole lole lo lelo lelo winding kelapa wong manis jangono ning jangono jatmo kanggo tatan jiwa tek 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 leren ngombe orang pintar